Iki Mbak Ana sing badhe nduket. Ayo Mbak An. Iya. Cibo. Iki lho dagang aku, Bu. Digoyang kembali bareng-bareng Sri Ase Arga Baru. Goyang dong. Ada Vena Audio Production. Yeye Multimedia. Ayo goyang juga di sini. Di sini satu. Ayo. Iya, biar ketok api. Wis suwe ngono ku ino nanging kowe kok ora rumangsa rino wengi wis dadi ati bingung ku ora bisa turu sumpahmu jroning ati aku janji ora bakal lali. Ayo Bang, senadyan urip mulya ya kang mas sangsara ya tak lakoni. Ayo aduh Gusti kang kuwasa abah cahya bah ati lara nyuwun tamba Bu Sri Asih kowe lunga ya sayang rapati wong wedok limo aku ora ngira yen sliramu bakalan citra senadyan urip mulya ya sayang sangsara ya tak enteni. Digoyang lagi ya. Para pilot. Ayo Abah, goyang dong. Goyang, goyang, goyang. Ayo Wi. Hiya, hiya. Ayo Umi, gak ikut naik lagi Umi. Kelamun wedo sliramu penting iki anane tansah remu rasa tresno kang kandhang sarwa mikir ati tan bisa janjang kaya ora bisa nganjati